mbok rada nganggo bahasa seni sepen. Apa enek wong bintang tamu donone udeng. Lewekmu ki apa? Anu cutik njet. Apa kaya tegesan dicecek? Moci roci. Lho, moci roci dindingane. Ilir. Yo. Piye? Arep bawa ya aku disumoni. Apa tukange lampu? Karang Piye? taruna kene. Tukange lampu piye? Tunas manunggal. Apa manunggal ki? Ketuane Apa? Karang tarunane kene iki jenenge Mas Agung. Oh, Mas Agung. Kumpulane jenenge Karang Taruna kene Tunas Manunggal. Tunas manunggal. Aku demok kene, reng nyetrum modar kowe ngono. Lah ya jan ya rasa kakean pola. Kakean pola. Anteng wae. Lampu kok go men auramu men tambah mencongor. Cara mencongor. Mencongor. Apa diterjemahke? Yo, bagian terjemahke. Apa Mas Gareng? Ilir-ilir tandure sumilir. Yo. Ayo Ayo. ini panjenengan loh. Ya sebaiknya Bowo ini dilanjutkan saja. Piye to kan jelaske ilir-ilir tandure ben Piye kene wis tanggap. Tanggape? Ilir-ilir sumilir tandure wis sumilir to. Iya. Piye? Tani joro-yoro kuwi kok muga-muga masyarakat kene cek nandur ki panene luwih apik tandurane ijo royo-royo. Ngono mudeng ora? Ya wis. Ijo lho, iki lho wis dadi jodone. Ijo lho, iki lambang kemakmuran. Oh iya. Semoga ngoho jaya selamanya. Pertanian apa nih kae? Sabar. Sabar, sabar, sabar. Pertanian perkebunan kopi lancar. Sabar. Sabar. Aku kene iki melu yoga kene iki. Napa? Enek jengi gareng melu kene iki. Iya. Ora iso apa-apa. Terus mumet. Dirampungi karo yoga. Kok iso? Itu kabar basa gareng dek ini tak kanca-kanca tak WA. Sopo sing ngentahi gareng anu dek ini. Heeh. Jebul sih. Cacak dorang aku. Orang aku. Bapak nang UGD kok. Itu babas loro. Monggo dilanjut. Kanca tani. Burung. Aku Burung. ben rapole bawa. Tani sing padha makaraya. Kanca tani sing padha makan. Teman petani yang baru bekerja. Amin ya. Yo, Lir ganti. Kula. Iya toh. Tonggo teparo. Kowe. Nggih. Sinawang Sinawang lejare galih. Yo. Ayo artikan. Ya, begitulah. Apa sinawang lejar ing gale ki lho? Sinawang ki anu Mas Gareng. Pripun, Bos? Dilihat. Dilihat. Lejar. Lejar. Lejar lah itu sinawang. Sinawang itu dilihat. Iya, lejarnya. Sinawang itu dilihat. Lejar. Lejare marem. Oh, leres, Pak. Yo. Oh, puas. Upamane Kepuasan. ora bener upamane salah iki tak benerke. Oh, nggih, lejar ing gale. Ing galih. Terlihat menyenangkan hati. Enggak le. Rungono kae lho. Kae lho. Piye Pak Bagi? Terlihat menyenangkan hati. Hati. Oh. Melihat menyenangkan hati. Ati ki ngendi? Yo yen kowe. Heeh, kene. Nggon aku beda. Ngendi? Ngendi? Yen ati ning kene. Kene. Rempelone ning kene. Kuwi dirempelong. Apa, Pak? Apa? Kuwi tumor. Tumor.